Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara Soimah Los Ayu Ma'e. Apa golek sarapan? Jam songo nggih. Karo ngijolo gelang Lina pedot nggih sakno. Terima kasih dikei gelang. Iki gelang iki gak emas nggih, gelang endose Mas Arifin tak ngiku. Pamer. Lebel damis. Yo kekayaan ini untuk endos-endos ini kengger, alhamdulillah pokoknya tak syukuri. Ya, aku gendang pakai isomu kok naik kok pedot ger, aku rapi nak bebak Lina ini. Lo kata diragati Mbak Ayu dari Taiwan, boe rai song ragat itu ku gelang. Ya wes, ki berangkat ya dok ya. Sama ayah ATM-e digawa sak wong-wonge kan ora digawa aku ora nggo dhuwit kae ATM-e kae yo kae ATM berjalan oke okay. Yo kembali lagi sarapan dengan Mbah sinten Mbah namine Mbah Wartono Wartono.
gara sing tak rani kae iki iki larine yo komen iki yo larine Bu Martono yo komen yo gara yo oh komen tak mriki ya dilari sine Martono anak kok semono nggih dan pulen guys. Oh, enak banget ini, Pak. Capek lho doko-doko. Enak ya, Mbak. Doko, Pak. Ngomong kan ora wae. Ojo mikir, ambil, ambil. Ya, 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 ya. Tolong juga. Lek mangane tuku ae yo, tangane ben resik ge lek jame, ku nek salah mangambek kowe kok kowe terkantil-kantil. Rasa repot ge, wong merga iki yo gue mangan. Iya. Lah. Niku Martono 5000 wis. Gabis ya, Pak. Gue nang omah karek. Eh, gue nyambel terong, gue nyambel opo. Oke. Jangane atau Pak aja aku ae. Jangan duri. Aku ora wae. Habis jam ora jam 09.00 kok wis. Nah, jam 09.00 sih Pak. Wis. Jam 09.00 ya. Padine kering. Ini kering betul, kering tete. Napa-napa kesan itu? Sane lemu. Sane lemu. Nek lara awake mung sayur mung dhewe. Oh, sayur mung dhewe. Sayur tadi sih iki. Nek apa apa le? Untuk barang. Nang bawah. Ini bawah. Rasa susah perkara mangan ya Pak ya. Wong mangane kok bingung wis cawisi. Anggep mangane omae. Mangane ben resik, guys. Mangane omae dhewe ya wis. Dituran kene bae njaluk mangan. Tangane ben resik, guys, lek damis bismillahirrahmanirrahim. Dadah. Pak itu lho, Pak. Eh iya ya. Baik tenang. Ini bunge. Iya. Ini kangen jangan bunge.
Nggih, Bun. Bun mriki jalan tuh dengan apa, nggih? Kan, ha? Apa, nggih? Iki ja, iki turi. Turi apa? Godong telo. Turi jadi apa? Nggih. Kantor, kantor rasa sungkan. Antoni. Negeri baik diri ya. Kenapa? Pakai kantor. Gampang itu kan nego. Karwane hitung. Utang. Ya bu utang bu orang tapi hati petoyo kali baik lah nego. Favorit tempe bus. Aku seneng aku muluk ya. Nek muluk entek akeh. Ha iya. Nek manisor karo omong yo entek akeh. Entek akeh rasa mangane. Rasa. Ben lemu, kok nek lemu tak tok ning pasar paing. Langsung dinyang wong. Nggo besaran. Ora doyan. Aku pingin-pingin yo. Yo Pak yo. Wis Pak mate iki. Ya, akhir. Entek akeh. Ketone akeh. Para saisin. Acting ngono. Wong sing masak ora biasa gak ora lisin Bu nggih. Petok warten. Seneng. Lah tandur nek keto nek waras mangane akeh ngono lho. Ngono ya. Madame sih mangane memang terlalu akeh. Eh, jare wolo panganane sak teku. Dengan mangane berarti wonge waras ngono sehat. Kenapa Mbak kelatuk? Alon-alon Mbak. Aduh. Wis kabeh? Wis. Terus tambah tempene pinten? 3. Kerupuke 3. Kerupuke Rp27.000 terus ST 27 tambah 3.000 30 tambah 3.000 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 tambah 3.
ayo ngusul no bilang Mbak Lina kan lagi nukok no perang-perang tahun atau gitu kok lukisan nukok no ger. Bu, makasih ya Bu. Yuk yuk ayo yuk alhamdulillah itu tuh panggonane Mas. Mas Murni. Angge iso iki nggih. Dijono bilang Mbak Lina pedhot iso numpokne kok pedhot nggih nggih. Wis matur nuwun nggih nek jam iso numpokno bilang ana. Ini yo pedhot iki. Iki mbok piye kok tangane. Wis tak anu. Dia anak si anak si player iso numpokno Mas nggih kok kayak iki Mas. Aku nek ring iki malah kepuna. Wis muko-muko dimasukin ke iso buku dhewe iki. Perjalanan iki ya itu mak. Yo jam-jam iki. Ya iso. Ijo, no, bensin waktu buat. Atau mohon juga dia rindang di sesuatu jauh lepas. Yo, buat delok kuwi, nek rambut delok yo, gak bisa betul lepas. Namun bayangnya main di sesuatu kumpulnya. Paman yang dulu sapi yo, jadi gue sekolah. Mergen-mergen cukup gue makan gitu. Iki Pak anak Mbak. Pedi karo lho. Pedi dok-dok. Ayo. Ayo wis pedi jalan. Jalan kok. Pedi jalan dhisik ya. Terang drame ora ana. Jadi sih rontok kuat, jadi lantai sektor nonton. Ini model rontok kuat mawon. Ini mari. Dia nak sih pak, kok gak sempat agak pinggir. Ini orang mas, ger. Jangan jamis semua mas. Enak aku wis seneng kok gen ngene iki arah tanggo ben pasti ben rai lah. Iya nale. Ini pengen munggah pengen kok. Tumbas apa kok. Ini gak boleh celana gak oleh Mas. Kamu punya berat. Mau tinggal apa? Dong kalung iki wis enek ora. Ya boten kok, Mas. Ayo sok ben nek pengen masuk ke tuku dhewe ya. Amin. Ben apa karepane ke tuku dhewe, Mak? Isane mau gede rontok. Kayak ben tekan. Mak yo pinterane yo ngono kuwi ora. Mbok ben pinterane iki. Sing model aku nembak. Tukar tambah. Dan apa madak no? Madak no sih. Jadi open ini sama. Dan koyok kucing dari ini. Oke, mak. Mereka betul nak kalau tak mereka betul nak. Oke, kata perkenian dan kata pembuatan. Ini kau gun Mbak Indah. Dengan anda senang kau gun Mbak Indah. Jalur apa? Isin. Isin dah, isin.
Dede. Tua ini nak nengkini sakrami bulu ngapus. Tua malas lah. Kalau tentang niki jenengan Mas niki Mas Taiwan niki jenengan yang pinten niki Mas Taiwan Mbak niki le asli yo niki jenengan yang pinten niki Mon. Mas Murni Mbak Mas Murni niki mboten ngertos iki ora ger guyon-guyon ya sing rada pira ngono lho Nduk mbeke mok sak juta pira sih mari ATM-e jek turu ger iki ora sido ger iki niki sampeyan mawon ger mboten napa ger ATM-e jek turu, ATM-e melarat. Pas iki ya, Pak. Oh, ora enak, Nger. Ngenteni Mas Arifin turu wis engko bali neng, Nger. Pokoke nyuwun iku nggih, jalu sing pas rego 800 ngono. Wis ndak tok. Oke, nggih. Mboten apa, Nger? Nggih, mboten tinggal mboten apa, Mon. Tinggal. Nggih, mboten tinggal. Kok bali neng? Ya wes jare iki kuwi ngenteni Mas Arifin tangi mergo duwe akeh basa ora dibuke kanggo mangan tok. Mas sing gowo Mas Arifin. Ya wes meneng ya baleke dhisik ya. Ngenteni ku nek wis Mas Arifin teko ditukok. Ya wes meneng ya kanggo dino muga-muga panjang umur seger waras kita sedang warahmatullahi wabarakatuh.